Ayo, Dok. Sayang, alon-alon ya. Sewu kuto wis tak liwati. Lah. Sewu apa? Sewu ati tak takon ni. Wis sak jelas. Mas jajal biolamu mulai nang sithik. Ngono. Nang sithik ae. Sithik ae. Sira. Enggak. Orang pas ora apa-apa. Soale nganu orang dikendali sik ben nganu, ben slow ngene iki tok. Koyo ning kafe-kafe Indomie. Kafe Indomie patahku bos. Ayo nang ae. Ayo yo. Koyo arep nyapa? Nek rungono to Mas iki delok rungono iki. Ngapa? Nek Sewu kuto wis tak liwati. Ujian trek diolane mati ya. Sewu ati tak takon iki. Tuk. Nanging kape podo rengen. Yeah.